Tengel le. Dek, wis mateng, Dek. Ya wis lah. Wis kene jogone madang. Mau aku ngelih kok maus. Jere wis matengan. Arep sarapan. Iya, ndang. Ya wis kok tak jikokke dhisik. Ki nang dipangan. Iki segane. Sayur kangkung. Iki tahu karo tempe. Ya wis kita madang kok. Ini tak jikokne. Gitu, Dek. Ini tak jikokne lho. Nanti ren apa-apane. Loh. Terus kayak gimana menengah? Ini sayur tahu, gorengan tahu. Ini sayur kacang, karo kangkung. Terus kita nanti pangan. Tuh be. Terus kita tuh be. Apa iki, Dek? Parek toh? Be. Parek. Lah kowe lho kayak duit ora, kowe kayak duit gaib. Ya iki panganane dadi gaib kok ngene iki.